Didik ki. Nggih. Aku cara dadi gurune ya kaya Pak Didik rambutku tak dawakne. Tirase rambut pasangan kok niku. Ya ora to kok ya. Ora kok ya. Mengke nek minggah dijambak mawon. Aja, ora pareng. Paling ora ya niku asli no mboten Pak. Mesti asli meniku asli. Rikmanipun panjang. Beda karo dawane rambuté anu. Butini. Rambuté Pak Pre. Pak Pre. Rambuté Pak Pre biyen kan tau dawa to. Nggih. Tau dawa kae tibae catokan. Dadi dicatok karo sepet manika semono. Masa nggih catokan? Cowok lho. Ya dicatok ben ketok dawa. Oh, catok iki ora kok catok kolor kuwi dudu lho Nduk kuwi aja. Lah niku lek katok. Katok niku. Malah mau genah. Masa Pak Pre niku nggih nate dicatok? Nah, berarti harus dicatok harus perlu dicurigai. Ya, dhek nesu dicatok. Akhire suwi catok